Nggih, sampun sampun selamat matur siang. sembah nuwun. Iki kanca-kanca karang suwe ora pentas terus dadi kleru. Tekan ngendi-ngendi. Iya, pamundutan meneh Pak. Heeh, isih ana kembang rawe, ana semoga nyawiji barang mau kae. Iya, diaturke sing ngene. Iya sing kembang rawe sik. Kuwi mengko nyawiji kuwi gara-gara ya iso. Oh, kok sik kon buka WA meneh iki? Kedap. Nah iki. Sugeng dalu nyuwun gending kopi wengi. Waduh, napa ning kopi wengi? Mangke kula TF 200.000 nyuwun nomor rekeningipun. Wonten deskripsi. Nggih, sampun kula transfer 200.000 nyuwun gending kopi wengi. Kula saking Pangkalan Banteng, Kota Waringin Barat, Kalimantan Tengah. Oh, nggih. Kopi wengi. Ini kok lagu anyar Mas Gading. Oh, lagu anyar. Dari Pak Minto. Ini kok Nggih. kopi wengi. Nek dereng sakit nggih mengke dilintu sanese. Nggih. Gantos kopi Kopi lambada. kapal api mengke mbok pilih wonten mengke bar goro-goro metu. Nggih. Kok menawi? Nggih, sak menika kembang rawe. Digedruke wong tulisane Agnes gedruk. Yehe. Seneng kan? Nggih. Monggo Mbak Agnes. Dikancani napa mboten? Wah, nggih kancane Mbak Orisa. Berarti tambah Mbak Tatin. Ya, nggih. Piye Beres. Agnes, piye Agnes? Mau ditambah sama siapa? Oh, sendiri ya, permintaan dari penonton Nggih. sendiri nggih? Oh, sendiri. Mbak Agnes Sendiri. sendiri dulu, nanti biar Mbak Oriza nanti yang lagu berikutnya. Kaya wong bingung. Nggih, sugeng dalu Mbak Agnes. Nggih, sugeng dalu Sugeng dalu. Mbak Limbo, Macange. Nggih. Mas Sudah lama Gade. tidak jumpa. Nggih, kok ora ujung karo aku? Wis lain waktu. Bete iki. Tak sungkem aku. Rasa. Oh ndak. Ora apa-apa, Mbak Sida. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun kagem SMK Panguti Luhur. Semoga semakin unggul berprestasi, Amin. semakin mencetak generasi yang kreatif, inovatif. Amin. Pokoknya menyala, Nyala. SMK PL. Nggih. Sing ngendang arep cium dengkul jare. Oh, lagi loro sing ngendang. Ora fit, bar tiba jare. Makanya kok ket mau lemes ngono lho. Ah, nggih. Napa niki? Kembang rawe. Aku dewe tenan. Aku Wela pengen dalah. sama Mbak Tatin loh padahal. Aku pengen. Gedrung ya niki nggih. Ayo toh. Oh, kuwi lho. Ayo Tin. Permintaan dari penonton terbanyak kamu sendiri dulu. Enggak, ini loh udah diayotin. Enggak, itu kan Mas Agus Koclok. Kita padahal aku kes ora kuat gedruk lho. Ora kuat gedruk. Alah tetep apik, tetep Ah, apik. sebabnya apa ora kuat barang. Wis tuwa. Oke, delang-delang ya.